Bapak, Ibu, hadirin, hadirat yang kami hormati, demikian sambutan atas nama pemerintah kecamatan yang disampaikan oleh Bapak Camat Ujung Pangkah, Bapak DRS Haji Muhammad Hari Sawaludin. Kepada beliau, Bapak DRS Haji Muhammad Hari Sawaludin, disampaikan banyak terima kasih. Bapak, Ibu, hadirin, hadirat yang kami hormati, kita ikuti acara inti kita, Mau'idotul Hasanah, dan ditutup dengan doa ingkang badhe dipun aturaken panjenenganipun Romo Ki Haji Aziz Khairi saking Lamongan. Dumateng panjenenganipun Romo Ki Haji Aziz Khairi dipun sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin wa kaffatan lin nasi basyiran wa nadhira wa anzala al-Qur'ana fihi tibyanan likulli syai' wa ja'ala ummatahu khaira ummatin ukhrijat lin-nas wa ja'ala ummatahu ummatan wasata wa ja'ala ummatahu humul awwaluna wal akhirun wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, al-mukarramun, para bapak kiai, para alim ulama sedaya ingkang kita hormati, Bapak Kiai Haji Mahmudi Ambar, Bapak Kiai Haji Makhrus Munir, Bapak Kiai Haji Muhammad Sadiq Abdullah, Bapak Kiai Razin apa Khazin ya? Razin ya, kenal lawas niku. Ibu Hajah Hunyai Munirah Munir, so Bapak Jabat, Bapak Kepala Kelurahan, Pak Camat yang baru, Pak Polsek, Pak Danramil, seluruh pejabat ingkang kita hormati, dan para hadirin termasuk keluarga besar Pondok Pesantren Al-Munirah ingkang dalu menika wonten acara khol kalian akhirus sanah ngoten ta niki? Khol Kiai Mawardi, Pak Kiai Munir, kula nggih tesih emut wekdal tesih ngaji-ngaji teng niki mbot dereng wonten jembatan Karang Binangun Bayat dereng wonten perahu. Nggih tahun pinten 37 atau 76 ngantos sapriki kedelok pondok niki pun tambah cilik tambah gede. Allahumma tambah syiar nggih kan santri kadah pengawasanipun nggih cukup penuh kanthi Pak Yai Mahmudi Istiqomah. Kula panjenengan ingkang nderekake mugi-mugi saged ngambil manfaat maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Monggo sing kathah syukure dunya pun kaya ngaten iki nekake syukure mengki tambah mboten karu-karuan. Lha nggih Bu, sing syukur mawon mboten enten kejawi kalimat syukur sang kita kedepankan. Allah annalini am'awabid, ketahuilah bahwa kenikmatan bagaikan hewan kecil, hewan kesit. Ka'wabitil wahsyi kaya kesiti buron alas. Di nang Surabaya kono ana kebon binatang. Iku nggawane kewan kesit tapi dikurung kabeh, dikerangkeng lulut. Mula dari Kanjeng Nabi
nikmat kaya ngono iku kesite faqayyiduha talenono bisyukri nganggo syukur. Niki to kata syukure insyaallah kata selamete. Allahumma amin. Pun ngantos ngersula impun kaya ngaten niki dunya niki mboten tambah mendek, tambah munjuk, tambah maju, tambah hebat. Tantangan ini tambah kata. Gini syukur ini pun diterusno, dikatutno, teko ngursalani mergo kejoran liya-liya. Kedah syukur. Hakikate syukur itu nalani kenikmatan yang sampun wonten. Sebagai bangsa Indonesia kita panjenengan kita syukur dhateng Gusti Allah. Didekno rakyat Indonesia sing kaya ngeten iki. Pengabdian kita kepada Allah tetap langsung, gak ono halangan apa-apa, ya gak ono repot, pendidikan tetap lancar, nyambut gawe tetap aman. Keadaan negara ini nyaman, aman, kondusif dan nyaman gitu. Niki syukur alhamdulillah. Ini ku syukur. Pesantren kau yang ngeten iki tambah ageng, tambah gede, tambah ke santrine syukur dhateng Gusti Allah. Sing ceritane wau Pak Yai Mahmudi kados ngaten jaman tesih alitipun Pak Yai Makhrus niku kula nate sipeng teng mriki Pak Yai Mahmudi sampun teng mriki jembatan dereng wonten bayat niku mulai esuk ngoten leren mubeng nang weru dhisik ndelek penumpang kendaraan tesih awis ing samangkin kaya ngaten pangkah lampune padang kabeh ben durung lampune kok kula ngriki kok. Dadi donya niki tambah kari tambah munjuk nggih to. Iktirabuz zaman kata Nabi semakin dekatnya hari kiamat. As-sanatu kasyahri ngitung setahun kok sak wulan cepet. Iki dina sampun wulan Syakban. Kita tesih emut Syakban ingkang rumiyin lajeng Ramadan sing nyari sarung klambi durung bedah pun api oleh maneh lagi dah. Ya tirafuz zaman kata Nabi semakin pareke hari kiamat as-sanatu kasyahri hitung setahun kok sak wulan. Kok no barang gak cepet saiki. Ini gak cepet ya kari umet. Asyahru kal jumu'ah ngitung sak wulan kok sak Jumat. Kiai khatib ki bar khatib khutbah wis ana khutbah maneh kok cek gelise sawangane. Kredit sepeda durung lunas. Wis teko wulan maneh sepeda montore durung iso muni nyeng nggih dit. Maka kredite durung lunas. Asyahru kal jumu'ah kaya sak Jumat. Al jumu'atu kal yaumi ngitung sak Jumat kok sedina. Cepet. Al yaumu kasa'ah sak dina kaya sak jam. Niki dina, niki jam sampun 9:30. Ngaji engko gak perlu dalu-dalu. Nah, kok sak jam. Dunia iki cepet kabeh saiki. Endi sing lambat? Pembangunan berjalan cepat. Bengi digarap embong iso wis mari. Ngulek-ngulek bumbu wis kok ngulek-ngulek. Kurang cepet. Napa sana? Lho, wis teko kene. Wis. Nek gak iso tuku gak tambah gak syukur. Kopi-kopi gak usah ndeplok. Napa malih diselepno beras gak usah nutu ngejuk nggih tahun 55 tiyang mriki ibu-ibu sing nggawa alu ngeten nggih nggih ang sampean delok sing nutu ngono iku gak klambi gak kotang lho nggih wong kula seeling kok seweke dikancangi separo kalek separo diunjukno
sing ngunjuk dikenteng taline parine lagi nyandak alu pertama sudah muni keretek, kedua geget, ketiga podol tul sedina ya dijarno mawon mopat mabit ngono sing guyu iku tawuru lha iku zaman wong ngono ya gak ana wong isin wong sing di omah mlebu ndelok iki saiki lha wis gak ana pangka wong ngono iku gak ana iku saiki sono seleb gak ana wong napeni beras katese munggalang tempe kopi ya gak usah ndeplok biyen kelontang klantung lembang genteng lepak sak kilo ae ngidet mbrebeki kampung gawe roti nyon wupluk sik Bu sik eleng wis gak rasane rotine krungu abane tok iku biyen saiki mboten ser donat dadi ayo peser barang dunia cepet nyambel ya ngono wis kok ulek-ulek biyen nek wong digawe jaman delok meruntus sing ulek ndelok ae ambek guneman lukure itu gak ketara nggih biyen ayo cek syukur nah saiki gak ngono ro mateng ro cemepak sumur biyen yang ngono nimba Pak Sadat niku Anwar niku teng langitan timba kewedhe niku biyen kula gadah kanca ki Mesbuhin suci niku kembal kali kula nek gak sadus sak sumur ana jeding aja adus gak kuat nimba nanggawan ae kula jak nanggawan buka kuat timban saiki gak ana timba apa lagi wis teko kene pun kat biyen sanyu tambak-tambak yu gak ana atik buran ngebori gak ana kurang cepet desel Bengawan Solo mulai Gresik Lamongan tenguk-tenguk samun 8 PK 9 PK bulan Bengawan Solo wis asat biyen boran piak primane males gandol tok cepet kerakal singkal pengaruhi pacul biyen saiki gak ono kurang cepet napa traktor kurang jero bego wis karek lho tok iku iktirabuz zaman syariah Nabi menitik beratkan kepada keberadaan waktu disebut teknologi modern cepet kabeh nyusui duwe nek dapat yang ngono ki ngeluk duwe sesuk metu jepret sing gak nyusui kaget lingak liku banyak wong desit syukulah mangan mawon wadahi wakmu mete kok dremulen tau ro kancaku ditontok tok apa njupuk kliwat nek karek mau ngeptok kon aku iku gak cepet yo kari umet wong meteng-meteng cepet lho kandhane wong guyu zamane cepet keliru kathoke meteng ayo wong ki mari duwe gawe surat bukuane durung ilang 5 wulan bayine wis tenguk-tenguk nang njaba nyower jari bayi alhamdulillah bayi lagang sak lagang-lagangane bayi gak kaya putumu wong sing 5 wulan kok wis bisa wahing kaya mbahe akad nikah wis meteng 5
Qabil itu meteng dhisik. Nah papat gawe pas songo. Jare bedane pun cekap pinten songo. Nduk, wong gawene sik 7 wulan ya iya gawene sik 5 wulan iku lak gawene. Nah, hei. Roh ta. Yo zaman cepet sing hati-hati. Keliru sandal tok bobot. Aja sembrono mbek anak. Ah nggih ya. Cepet kabeh saiki. Mati cepet. Bersarapan cepet. Kita temuli wis geblak lo omah. Mari entek soto mangkok. Mari nakal nok warung pelacur ya durung minggat ki miring kono bongkoh tok kono cepet iki zaman cepet gak cepet kari umat ya Nabi menitip berikan pada waktu iktirabuz zaman asan zukasyari asyarukal jumu'ah al jumu'atu kal yaumi al yaumu kas-sa'ah. Ini gak cepet kari umat. Sistem pendidikan juga sistem cepat kilat. Bacaan Quran ada sistem An-Nahdiyah, ada Al-Barak, ada macam-macam. Biyen jajan tok 2 tahun, nainakum, bainakum, toinakum, sainakum, kumkuman tok 2 tahun setengah. Saya ketekan tok lho bapan. Kul huwallahu ahad Allahus samad setahun khatam. Ben bayar 10.000 wae mangap itu ke Lamongan. Oh TP yang 10.000 gak mesti wong ini. Nah, rokok iki lho pira? Rokok gudang garam 15 paling murah. Korek 50 sak wulan tak 30 rokok iku nek ambek domino. Mbek remi ya kurang. Namping no gak 500 demi rokok tok. Kanggo Quran mintero anak ditarik selawewe. Gunemane kurung teko nggonku. Wong ngriki lak mboten lah. Mboten. Tahu ngaku sampean. Oh, TP yang selawewe ya gak mati tuwa. Nah rokok kok mati tuwa. Mulai dari Nabi ya pantas idak tarpaz zaman la an yurabbiyar rajul jirwan khairun. Besok akhir zaman niku wong ngrawati anake asu dianggap lebih bagus. Ngramut asune kaya ngono, dikemuli, disureni, diombeni susu. Wong ditindiki kalah anake. Biaya asuhe cukup mahal. Duwe manuk manggung ngurtegu kae ketan sak botol seminggu entek. Manuke manggung dhek bekur nang isor. Saking cintai terhadap manuk. Anak sing kaya ngene lho. Ramutane mulai cilik sampai gede. Sampeyan kabeh wong wedok-wedok lho soro oleh anak tok, nggih ya. Wong lanang-lanang ki apa? Tahu apa? Al-Quran dawu laqad khalaqnal insana fi kabad. Sungguh telah kami jadikan manusia dengan susah payah. Tafsiri al-kabad aina sobin ta'abin kangelan. Kapan kangelane? Siddatin min hamlihi mulai bobot. Rika lanang elok bobot. Sampeyan takon tok. Bobone bojone sepenting tuwa. Kon iku meteng pira kon? Meteng pira kon jaring bojone matamu gak melek. Garas bengkong ya songo blok goblok. Isane takon tok mboten nggih. Tahu adiknya nggo bobotan. Ya blas. Sing muta-muta sak wulan yo sampean. Sego biasae makanane wis bobot ya sego balik, iwak balik. Kreweng doyan aja apa? Ampuh.
Wong pangkal gak ngerti kereweng. Lah iku nasibang bobot. Mulane siddatin min hamlihi. Dimulai bobot wis soro. Dadi wong ki soro, gak soro aja urip. Nek disoro matek wae. Innal hayata aqidatun wa jihadu. Sebetulnya hidup ini adalah akidah, merupakan akidah. Tauhid. Aku urip ana sing gawe urip. Aku urip kudu mangan, ana sing kei mangan. Aja kuatir. Iku akidah, wa jihadu dan berjuang. Masih ana akidah dan berjuangno kandas. Perjuangan yang mempeng tapi gak akidah ya mboten karu-karuan ya termasuk wujudnya pondok pesantren madrasah sekolah iki akidah kabeh dadi guru ku soro dadi guru ya soro dadi wali murid ya soro kok gak dadi apa-apa kalau soro urip iki tambah tua tambah soro gak tambah tua tok mlaku ae gak kebat Pak Jisirne biyen lakune tegak. Saiki yang ngene iki. Lah si untung iso ngomong iki si untung. Mboten nggih. Ya syukuri ae. Kok teko iki? Gak teko apa ngaku sik waras. Syukur. Dan iso ngomong ae mlaku mbek kremek-kremek teko. Wong biyene gak ngene beda motor. Saiki roda papat, kurang apa? Lah nggih ya. Wedok soro, mulane ana anake bejat, jongor pindho riyo. Nang donya dia anak kasole solika. Wah. Bengep pindho. Nang donya bengep perkara anak menawa akhirat bengep maneh. Mulane anake dididik diakidano, disyariatno, diakhlakno, tasawufno. Aja lepat najan tau dikantili ilmu-ilmu kemasyarakatan macam-macam perangan ilmu iku. Soro dadi wedok iku soro. Mulane wedok kadang ngersula ruwet dadi lanange aku. Mulane ana kepengin dadi lanang lha ana. Ana, gak syukur mbek Gusti Allah jare kepengin dadi lanang. Mulane dadi lanang gak kerasan. Njaluk dadi wedok maneh. Adi wong ngono ya kan ditutno. Wong kok encelayu kok tembelek ngono. Soro, mari soro bobot, soro mana sih? Wa wiladatihi soro. Sapa ngarani babaran gak soro. Saiki titik operasi. Wis gak gem soro-soro. Nalika bobot babaran sing soro ya wedok. Lanang paling yo mider buka lawang dibuka lawangi jari jeneng babaran becikane tanggane wis nyerompot resi omahmu kon jadi dongani njaluk nang kiai barokah nang kiai njaluk donga ya lho apa bojomu ndi rumah sakit lapo ajeng babaran kok rene di barokah wong barokah wae barokah tawaranku sik tak kei barokah kowe. Aku tak kempit ngene. Niku napa niku? Niki barokah. Gon mulai. Kenapa niki Pak Jis? Diombe, diraupno, diusap-usapno kabeh. Nang kula nela apa kok nelok ngombe iku lha apa? Iku babaran. Malah nih kayak Nabi ono babaran mati syahid akhirat ngempet loro ngono lho sarane anak niku nggih monggo dieling-eling wong anak kabeh ganti anak saya kari putune putu kula 18 kandhane pringisan anak kula 9 kari 8 ngono lho kiai ku anake akeh pantes 18 putune ana sing durung duwe anak iki soro wedok meri babaran soro pun ana soro maneh waradaihi
nyusoni soro nyusoni pirang tahun wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada yutimar radha'ah cukup sampurna 2 tahun lho ngalor ngidul gendong anake tinggal didik ya purik bapaknya ya gak tahu nang genteni ngono kene-kene tak susunane kene ya ana wong lanang ngene gendonge gak tahu pengen nangis muring-muring cangkeme anak sapa dari bojone ya anakmu blok goblok wardai melana wong gak genusani anak nggih mengko hikmah dudu susuin ibune iku kata sehat awake cerdas utake terampil lisane kuat awake wong gak genusani anak iku hikmah dudu susu hikmatut tasyri' wa filsafatihi muni cintai anak nang wong tua boten kaya cintai anak kali bapak nang ibu cinta mbek ibuke arang anak nyeluk bapak niku nikah butuh duit tapi nek emak ibu mami papi oh nyeluk ae cek model-model papi sempet karepmu kono ayam bodo keduk ayo papi on lamongane wane wong becak ono nyeluk ibune mami ya ya bandak ta elok perkembangan zaman soro lahir soro nusoni soro 2 tahun durung 2 tahun meteng maneh waduh wah bengok-bengok wong bapak ini gak minggir blas nang mburine bokong ae mari anake turu bapak ning ngelilir ati ngene gak mbudhekno wong jare sing wedok mau sing anake melek saiki anake merem sing gerang melek gak wurungane esuk rumangsa ndase jare lara munyi ngene kakakmu lho kakakmu ya padha ae setel ndek ya maju terus ae ngono kok iku lakon saiki mari ndi anak iki iso ngrasakno aku laporan sak tumpuk ngene wong-wong lapor oh Pak J semen sampean tak kandhani sore ning wedok ngerti tafsirmu ning ngono kok waradaihi durung disape wis meteng maneh anak umur 5 tahun nang jero ana 3 wulan aja gak budhek maneh ngene dadi wong wedok Kopo trimo nae ape gak trimo dadi wedok kon pengen wis dadi wong wedok sing ngene iki wis siap kawin siap sembarangan mari doihim pun wa fitamihi nyape lho delok kaya ngono nyape sak wulan nangis tok sing nangis bengi anake ya ibune sing sakno bapak ni ya blas mikir lho ngorok jare ayo kenyataane nggih ya temulane kula matur nek ana anak iki sampe gak saleh gak salihah sing sora wong wedok iku sora pindho mulane aja trima duwe anak aku ndek anak wedok lanang tak cetak sebagai generasi salihin dan salihat Allahumma bondo pira tak lakoni ana wong kidulan kono sampe dodol tambak dodol sawah anak gede tambah ilang sawah ilang anak pun pinter kabeh gak apa-apa gak butuh sawah gak butuh tambak iku wong hebat iku hebat iku mau pirang wulan wis meteng maneh mari nyape ki ana sara maneh wa fisalihi misana wis kok wae dipisah kok manduk ngono meluar
dipisah di sekolah no di pondok no coba yo bandani kadang sing kerasan no pondok saulan gak kerasan bapak niku ngetutup bendino adikku ya pokok dibandani kabeh gak kerasan kurang enak macem-macem fisalihi misana gede mari lulus ngajine pun mari sekolah mari nggih ki misana ngawinno ya mapa-mapano gawekno omah kadang kendelan penggawean wong tua tambah lawas ka tambah apik zaman delok wong tua tambah lawas tambah jengkerut pikir tok ngenes ana anak udah ngenes ati anak mursal pisan zakar pas zaman la biar rajul jirwan niku abot asune abot manuke abot sepeda montore abot anake mbek anake dandane omah iso petang wulan dodol keramik ganti maneh granit iso granit kurang puas dodol maneh granat sepeda montore liwane 5 ngono anake gono iso pati 11 sadate pelu pokro jare Mudin ape kawin kurang dina sadate wis beres Din beres ati ndak sombong beres takon maneh ya apa Cung beres ya beres temen jaran kongkon ae syahadat to aswadu ati ngono ku beres gak isin-isin pamong asyhadu an la ilaha illallah asyhadu alla ilaha illallah santri ndi kok ana wong pangka kaya ngene lakar keliwatan ta iku insyaallah gak ana wong pangka mboten nggih mboten ya gak tau ngaku kok lha iku sing salah sapa kudu areke salah wong tuane wong ana diniyah ana pengajian weton pengajian sorokan ana kune ana sorope sampai tekan Ihya Ulumuddin iki lho sing diwaca Ki Mahmudi madrasah liyane maneh pangka sak pirang-pirang kok ana makhluk sik keliwatan nggih polae dhuwit 10.000 abot iku mah pek Quran gak iso muga bapakne mbone abot dhuwit 20.000 ya iku lili iki malah gak ikut tok meningkat munjuk nggih wala waqaru kabirun diteni meneh wong dodo lah gak dihormati arek nom blas kaiteken pantaran kabeh endi tuwa dina mbok padha mawon ka ngono wong banting kupon perapatan ana Mudin liwat tuh leren sik po kancane bae waras hop ana Mudin kon meneh bae mati gak didusi kon ngono iku sing jawab kok padha ae kau sak tripe kok aduh hati padha dianggep padha pantaran kabeh bapak nih di uneni gawe nak beda motor Pak dari bapak nih matamu gak melek lah sing dituku sepeda motor duit sapa bapak nih kaku beda pancal ngene selebor iki mangap ini kok aneh sumber salamu di anak aku ngono tadi bapak salam di anak raimu disalahno lho kak kelakon wong tua dianggap pantaran ibune syuting nyeluk mbok iku mana ae ngono mbokne nangis insyaallah nak lambe bejat mbok manak noleh bapakmu blok goblok mbok sampe lo kabeh ngono anake 6 7 raimu iku sosok tak tekani suntik tak lakoni pil tak eloi ngombe pil keliru permen pisan dadi raimu iku kesuwen bapak candak cekel gulune iya hai nyocot riko tanggara jong bapak nak jare pati tak tandangane arek ngene iki
Bapak diarek tok. Pangkal agak ono arek ngono. Mboten nggih. Gak ono. Mas aku gak ro kene. Sing ngere Pak Camat ngono. Bu nika ndongun saking nemen anak. Anake 7 tambah sitok kon iki. Akhirnya gede tambah terus kata anar rajul yusil marata ala qaryati torek. Mbok nggawa lakon sing gak tepak pirang-pirang, mulai bodho agama, bodho Quran. Hatta anar rajul sehingga wong lanang-lanang. La yusil marata ala qaryati torek, ngeloni wong wedok ngemuli nang tengah dalan. Itu besok akan terjadi seperti itu. Saya kira gak ono sian. Mburi kok ro ae sih. Wong nakal dalan dianggap biasa. Ora ana apa-apa. Krusek-krusek kok rene sepur. Aku yo kaget tepak nyabrang. Krusek iki wong ta. Tabeke nyambik. Cak delok iki tibane yo nyambik katokan kok. Ngene dalan iki alhamdulillah Gresik Padang gak ono ngono-ngono niku. Pangka Pak Camat Resik gak ono nakal. Alhamdulillah. Warung kopi ya warung kopi biasa. Ya kopi cap kapal api, kopi cap geladik, kopi cap sapa cap pangkon ku mau. Aku iki tadi ketua majelis ulama. Laporan buku sakmene. Nggih. Lamongan ini enggak ada lokalisasi pelacuran. Bersih. Tetapi penduduknya ana sinok Surabaya kono. Diulin karo gubernur iki. Ya, ilo rakyat Lamongan, Lamongan gak ono, tapi nek kono ono ya padha ae kak. Sangoni 2 juta. Aku dikon ngawasi ngono mah. Ki mbangun apa? Pracangan tak kopi tak ana sing lapor arek-arek wo anu pancen ge pracangan ya wis maneh kopi yo wah balik maneh kak niki lho ini hatta anar rajul silmaratakala ala qari'ati torek jalan-jalan kadang-kadang terjadi masalahnya lah jadi kedangkalan agama gak perhatekno terhadap keagamaan anak bodoh Quran, bodoh akidah, bodoh syariah, bodoh tasawuf. Tidak mustahil terjadi semacam itu. Kalau sudah terjadi kata Nabi, lam tadzaharil fahisyatu qattu, bukankah perzinahan di mana-mana ada? Hatta ila fasha fihimul auja allati lam takun asrafuhum. Maka Gusti Allah Ta'ala bakal nyebarluaskan penyakit yang dulu tidak pernah terjadi penyakit tersebut. Saya kita kok kabeh delok penyakit sani sampai warnane gak ngaputi ngitung. Penyakit lawas gak ono, delok ono pedet barang ono kematus, ampek, mencret, murus, gak ono curek barangku. Nah, dia ada resep dokter curek gendang. Iku wis nyabrang segara kabeh. Sing anyar Jawa kabeh. Apa? Kencing manis. Lho. Kono-kono gak sugih gak melarat kencing manis. Wong gak tau ngombe gula. Wong gak iso tuku gula. Ya kena kencing manis. Kencing batu. Wong kencing lah batu nyawangane sawang apangen. Jantung koroner, kanker otak, kanker mata, kandungan, kanker rahim, kanker payudara, walah kena kanker kabeh. Saiki stroke mbok ngetren soge stroke pantes kakek ngitung duit, pejabat stroke pantes kakek mikir rakyat. Mboten nggih? Nah, nggih, jeragan stroke pantes mikir munggah medune barang. Pemimpin setruk pantas kakek mikir rakyat. Barang keduk teplok setruk mikir apa? Ono kidul kono ngedui tambak ngono nggualin plok geblak bleng mangap tok 3 dina.
Dari bojone takon, "Kenapa yuk bojomu mbok ka mangapa ngeten kok?" Pirang dina, 3 dina wisan. Nah apa? Gonan dokter, wah kan dia duwe wong keduk sama meter 3.000. Nanti pirang meter kedukane engko. Nampi wis jaro ae kak samingkeme ya bongko bojomu iku. Lha iku wis gak ditebeng aling-aling ya iki. Apa sebab likuli syai'in sababa? Fa'at ba'asa baba. Setiap sesuatu pasti ada sebab. Ikutilah sebab-sebab itu. Delok. Aja maido sapa-sapa. Nanti ya balen dhuwur wae. Wong barang gak tepak terang-terangan, gak disungkan, gak anu, blak-blakan. Dadi moral iki kurat-karit ndak karuan, dipageri agama gak diperhatekno pisan. Pendidikan wis ana TPQ ana diniyah ana macam-macam ya blas nyetero anak ya moh. Dek gak iso mulang. Jare Pak Yai Mahmudin niku diwasiati Buya Munir, sapa sing manggon tanah kene kudu mulang niku bener. Gak ketekan lajer. Sampai Rasulullah piyambak kelompok zikiran, kelompok ngaji. Kanjeng Nabi rawuh teng niku hilakul zikri. Takoni sahabat Nabi pun ingkang langkung sae kelompok menika karo-karo apik. Zikiran ku ya apik, ngaji ku ya apik. Tapi aku diutus prono mulang, ndak bener. Jadi penting mulang itu. Jangan kebayaran ya banyak gono bayaran sing bayar sapa bayar Gusti Allah. Bayaran padha karo kecekaan di landung-kelandungen. Ayo. Paling enak gak katokan pisan. Tapi lah bayaran sangka Allah. Udah di guru. Merasa tertanam ini adalah merupakan jariah. Man kana indahu malun faltasaddaq bimalin. Nek kon duwe dhuwit perjuang agama, dhuwitmu setara. Enggak semula yang dibantu pondoke madrasahe. Padha sing nyambet gawe iku nyekelno anak bayar anak ya padha elok mulang. Kalau mulang ibu bapak, tapi bayari anak wong sing mulang, padha mbek mulang, mergo mulang kewajiban sampean. Gitu. Nggih. Lha wis krungu ah. Pun ono sawe-wae sampe dobel 7 wulan. Tuku kursi iso, jam montor iso, umayalah ngilap. Tapi anake dobel SPP gak tahu diurus. Guru gak nagih gak wani, surat ae kan lho, kan bapakmu. Lho Pak oleh surat. Apa nah? Surat budak. Suratnya dijajar tok, Pak, pataka apa, pataka ya, pataka ya, ro, pataka ro. Bayaro. Gurune bijaksana, kan age mengeni kabar tok. Bapakne muring-muring, ya surat tembelek aja. Suwek bales, balasan kena guru. Balasane enak ba nemapu ya patakaya ro patakaro buyaro mangkane sembarang buyar para bapakmu tok anake 5 lho kene kabeh belas dobel tok iki aja sampai terjadi kula atur zaman dhuwur iku lho cepet iku dampingane duwe isine hadis mari iku diisi kasratil mal besok akeh duwe akeh dhuwit wong zakat sampai gak keterima saking akeh dhuwit mbus toko kene mbok durung dhuwit akeh zakat mo hubungane cepet harus dhuwit gak iso cepet nek gono dhuwit lah iki nek wedok gak iso ngempet ora nang sing sora sambat tok ayo iringanku ndek ngono elok di kepirang tahun yamun sampai yamin sanyu akan duwe ngel bapak karikolane wong ngene pawak bapak iso sampai terjadi paido sing mestine gak njaluk dukur wong bojone yo reropo njaluk dukur rego 7,5 juta lah ngono gak susah kabeh gaji tukokne ya ngomeng
dipegat yo iman kadung cocok ate irungi bedet ngono pisan diterusno mbok ya menggis kon repot janang plaza nyucing tok berapa itu 7,5 juta waduh mahal gak mahal regane menyawakmu gak tau rene iki kok mahal mas rok apa itu rok otomatis nek kejembok benek situ mbekar bareng piur ala apa bojomu gak geblak ndodok iki lho walang jalingul duwe apa dikira iman diterusno watuk mangkane wong watuk saiki waktu jam 2 subuh durung mari hu jare tangga gilane gak nyereng watukmu akekmu pilek iki pirang wulan gak 9 wulan gak pilek iku watuk bersambung abote ngrawat bojo cerewet jong apa wong wedok pangka insyaallah wong ngajine bendina lah nggih ya gak ana wong ngono nek terangne wong kidulan tapi asal itu kok kene padha ae iki berangkat wong agama gapat ngreken mila monggo hadirin hadirat sedaya ingkang mulya khalipun Abah Kyai Munir menika menawi khal pun tiap tahun monggo dieling-eling penerus perjuangan Kyai Munir sing kaya ngoten nika nggih dadi kengkeng bi agama kuat perjuangan nggih ngaten niki monggo penerusipun jasipun kita niki pun kelangan kathah diurut kelangan kathah nggih wis ana kathah nabi wis 140 nabi 1000 nabi wis gak ono sidikin yang ngono wis gak ono syuhada gak ono ya ono kaji syuhada iku tok salihin wa may yuti'illah war rasul fa ulaika mal ladzina amallahu min nabiyyin was siddiqin wasyuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallah wa kafa billahi alima qasamallahu batak samin bagi tadi papat al anbiya al mutajawizuna hatta kamal hatta takmil pun ngungkuli sajagat rat nabi-nabi sekono sing nyangga ning wafat pisan ngono nabi yang ingkang kathahipun 140.000 nabi rasul 313 sing Islam lekon ngapal selawai anak yo gak apal bapak yo gak apal pisan ulazmi lima Ibrahim Musa Isa Muhammad sallallahu alaihi wasallam lha iku wis kana kabeh siddiqin para sidik nggih nek pun bimarakin nazar fil hujjat wal ayat pikiran kok rahasia ayat Quran hadis nih sampai kecerdasane otak kaya wong gak mampu bahaya sungai Nil banjir kaya ngono mandek-ndek banjir apa sampai masyarakat apa bahaya kaya ngene sapa khalifah Umar bin Khattab gubernur sapa Amr bin As sementara masyarakat kudu ngomong banyu sa berangkat nek cemplungi perawan urip cara saiki wadal tumbal lagi ana wong ngono oh iku gak bangun tol butuh wong 9 iku wis 5 wis ya karek bapat kon ngono ki wadal Sayyidina Umar dilapuri ngono tambah marah-marah kok ana wong duwe pendapat perawan cemplungno banyu ki sisa mili wis gak usah peraman cukup wong sidikin gulung deluang ditulis gawa gubernure cemplungno kono sumbar tok banyu sing ngongkon-kon rene iki sapa ngono Pompong Umar durung ini kepat namilio Deruwangi cemplung amblas bluas kok kene Bang Solo asat ngetes
lho ngono bimrokin nazar fil hujat wal ayat sebab kelasnya sidikin saiki ana banjir ngono ati ya Pak Camat kene banjir dah minggir tak jeneng Pak Camat kon ku wong durung camat rene lho wis gak wayahe gak kelas sidikin iku bahaya banjir saiki dinyatakan kerja keras banjir teko ya ana wedi ana sak gotong gak rakyat tok pejabatnya gak pernah tok ya lo nyemplung pisan ngono lho pun paham dah untuk menciptakan masyarakat adil makmur gemah ripah lah jinawi mulai sandang pangan adoh sangka bahaya rakyat nggih nglakoni sing apik pejabat nggih apik nggih cekatan insyaallah niru kaya Sidikin kaya Umar bin Khattab banjir wis gak ana kobongan medinan wah geden-gedenan sambat masyarakat gek mari banjir saiki kobong piye iki khalifah sapa Umar bin Khattab gubernur Amr bin As napa kobongan serban tok digawa coba serbane kebutuh ngarepe geni ngono meletet sampai saiki gak ana kobongan ya ana kobongan cilik-cilikan ana ning gedhe kaya gak ana kompor kobong pantas mungkin godhog wedang niku Sidikin kelasnya gak kelas saiki sian tapi diterangno iki lho ngono iku biyen lho nangani bahaya mari kobongan ana maneh lindu gempa bumi Medina kita terkenal Malabataiha sekeliling gunung tengah-tengah kampung kota meh kota kebiuan gunung tetap takoni siapa gubernur wong cilik iso takon pemimpin siapa Umar bin As gubernur khalifah Umar bin Khattab tapi ya ana gempa bumi lindu niku apa lah ya apa maneh mereka daya pemimpin coba ana apike ya gak tau dilem pemimpin iki ini ana bahaya ya pemimpin kecanda kecangking apa maneh kiai apa dirah teken sing lincip kaya tombak niku lho nek wong biyen kawin dekek ngarep nggo tombak kemanten nek tengah karo dundang iku lho sing sine kerupuk pak silir barang kok nah iku digedrukno druk lindune meneng klecep wis gak obah sampai saiki gak ana lindu kono hotel tingkatannya sampai 100 munjuk berani inilah hal-hal yang negatif karena tangan-tangan suci tangan Sidikin maka tidak seberapa membutuhkan macam-macam tenaga saiki gak wayahe gak iso saiki ndi bondo yaiku mau banyu iso menjuk ngono janyune ngon ya niku anune napa terusani nah sangka menika nabi sekian pun mboten ate Sidikin sampun syuhada Badr 313 durung syuhada Uhud wis kana kabeh karek kelompok wasolihin niki wasolihin as-solihun alladzina yusrifuna amarhum fi taatillah kelompok yang selalu mentasarrufkan umur untuk taat kepada Gusti Allah wa amalahum fi mardati dan menyerahkan sebagian kekayaan untuk cari ridho Allah subhanahu wa ta'ala ya kelompok ini yang sampai sekarang sampeyan dudu nabi kita dudu Sidikin kita mboten syuhada tapi man yuti'illah wa rasul faulaika ma'alladzina amta an'ama alaihim minasyidikin wa syuhada besok kumpul ngono-ngono iku ngono lho gak wis enak ta wong dijandingno ngono nek memenuhi kewajiban teng donya niki dadi wasolihin monggo dipuncetak pendidikan niki dadi solihin solihat Allahumma amin putra-putrane dadi solihin solihat ngumetno negara DPR, MPR, presiden segala sampai ke Pak Camat sampai ke kepala desa solihin dan solihat apa yang terjadi ya adil makmur gemah ribah loh
jinawe walau anna halal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Wis cetok Quran ngono gara-gara tok garai guys teko makmur amanu wattaqau ya iman ya sregep nglakoni ibadah la fatahna alaihim barakatim sak berkah langit tak dono udan nasi teko nguwa duren cokul nguwa udah kok duren udan duren udan nanas tambah benjut kabeh kira udan nasamai wal walakin kadzabun gara tok masyarakat gara sing gak dusta fakhadnahum makan sipun tata terapi sebab oleh yang nglakoni iku mau rupa tanah longsor ana Ponorogo ngono ana gunung Merapi kok ngono lautan Aceh kok ngono ya lilingen niki minangka dados pelajaran kita urip untuk membangun awak kita masing-masing untuk dijadikan kader-kader kita ingkang sholihin dan sholihat yang nanti ngumet non dunia iki dunia dadi buntir lan apik berhasil selamat dunia lan akhirat kata sing sampun dipun dawuhke Pak Yai Mahmud kalau diwasiati apa Yai Munir menika muga-muga generasine saged nerusaken saya Allahumma amin. Kene pun cukup nika mawon boten dawa wis dawa niku wau wis jam 10 lebih seperempat napa sing kula omongno niki ana apike muga-muga manfaat Allahumma muga-muga paring umur panjang wong ingkang madhuraken pendidikan ya Pak Camate barang ini muga-muga umure dawa kangge mengabdi kepada masyarakat dhateng rakyat melayani bangsa dan negara dan Pak Kepala Desa dan sebagainya terutama Bapak Kiai makaten billahi taufik wal hidayah iku dengan dia ya makaten yang kau sampaikan dan langkung ngapunten sing kathah billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.